Ireng. Ireng nak murni beras. Wong campur ana krikile sithik-sithik rek. Ya Allah, perlan. Masya Allah, alhamdulillah. Panen neh tandur neh, masya Allah. Mungkin kula niku ora kono ora kene padha wae. Lha nang Jawa niku siji ora iso ninggal sing jenengane bansaan. Ciri khase wong Islam, wong Ahlus Sunnah wal Jamaah sing nang Indonesia iku terbesare di antarane wong NU Nahdlatul Ulama ora iso ninggal sing jenengane bansaan, sawal bansaan. Tekan kali terus mudan jeban. Nah, tekan rumah poso selikuran terus bansaan cap-capane wong Jawa niku atine ayem dicap-capane di beras batok turune iso ngorok. Nggih. Nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Nggih, wong kula sing nempur mawon niku rada kemaki ya Bu. Mangan yo milih-milih, gayane yo pari, berase yo sing mapan. Wah. MR iki kadang diluangop sithik ngono wis neh. Terus zaman biyen yo beras GH yo Mbah iki. Nah, beras GH, beras mapan karo turu. Lah mapan turu ya Pak. Alhamdulillah, masya Allah, tak iso ninggal sing jenengane bancaan. Monggo kanthi syukur kita datang Gusti Allah. Kojiri